Ambon mumet. Yo. Sekali ini ya. Luar biasa ini masih 100% ini. Bapak belum selesai Bapak. Yo lebokke Nduk. Koyong ini lelah. Kereta malam. Lagune cuncak-cuncak cuncak. Oh, cak-cuk tuh. Juk-ijak ya. Koyong oh, yang punya aja, ayo Bapak.
Parapati takon dadi bojone. Ibu matur suwun Ibu. Berkah barokah buat Ibu dan keluarga. Sesepuh e jenenganmu supen kali kula nggih seragen kok. Wasik spesial kagak Pak Pujo. Halo. Nembang piye Pak Pujo? Suara. Tuku audio. Iya. Nembang dhewe Mas. Ade bunda-bundaku ayo monggo bunda-bundaku. Pak Bayan nembang. Jeneng kula. Aku sing kok. Musik ya. Rondo desa di bablaske. Amin ngoten to, Pak. Nggih. Mengke sak sampun rondo desa, Pak Bayan kajenge jumeneng. Siap. Mau informasine jare lurahe kok saiki bayane sing rawuh.
Pak Bayan lagune napa mangke langsung. Padha mawon nggih. Pak De Kemis, Pak Sunar, monggo. Lho, Mbah Suro. Sesi Deman. Oh, Pak De sesi Oh, nggih, mengke sesi Deman. Boleh. Setunggal pulau sawiji. Iki dibengkes rondo desa sik. Rondo Desa Rumin. Mbah Suro ki Dek ya. Muli to, Mbah. Mbak Suro. Ya. Tindak pundi? Tindak pundi, Mbah? Lah mbok ngentasi riyen gantilane nganti mengke diaturke. Heeh. Niku boten perkara yatrane lho, Mbah. Sik berarti. Lah wong Oke. Iki siji urung. ora. Mau melu aku nek nunggu malah dijupuk. Ayo. Nanggono. Dilebokke Dek Rakil. Santai Pak Marci, santai. Mungkin giliran iki jenengan santai. Di absen ya. Mangke gilir lho, mang siap-siap nggih menika nggih. Nggih. Di absen pokoknya. Pak Deki barang Pak Haji terus munggah terus langsung waduh. Duh entek iki kok. Santai. Pak Wagimin nggih santai. Mungkin dipikir jenengan. Siap-siap nggih Pak menika nggih, siap-siap. Ayo. Ya, Pak Sular santai dulu Pak Sular. Lungguh meneh. Kene adem lho, Dik. Dintekke Dek Rizka. Gonta-ganti
Lagi Min. Arep dikencengna apa ora? Sakniki napa mangke? Sing ndi? Bapak Lho jare iki apa iki? Bapak Sampun. Sapa asline? Ayo. Niki Pak Sakniki Dewa. napa mangke? Sakniki Kosong. mawon. Mboten sakniki mawon. Oh, Pak Bayan lagune napa Pak Bayan? Pak Bayan apa? mengke panggodane katresnan iki disuwung sik. boleh. Heeh. Engko terus ana sesideman. Nggih sesideman. Heeh. Aja dilanjut. Nek Nggih. Pak Bayan ki disigek pokoke Siap, heeh disuwung. boleh. Ora ilok nek Pak Bayan nembang kok dibablaske ngono kuwi. Nek cara Sragen ki ra ilok Pak Wagimen nggih. Sigek sik kok kon bawa. Dibawani Pak nggih. Kados teng desa nika lho. Pak Sunar. Kados teng Cantol nika lho. Oh, Pak Sulan. Karepku ki Pak Sunar kok keren-keren kok malah ngapus Ya Allah, matur sembahna. Wis iki nggo penutup lagune manis. Nggih. Aja Suwung Mas iki.